طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. Pokoknya kalau pesan teng jenengan ya, nak maca Quran, syukur-syukur maknani ku anut Quran. Nggih. Maksudnya nak anut Quran ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukane Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Ke Quran itu ada 3 istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal. Ya. Wa qur'a seperti apa? Seperti wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran. Apa yang benar itu malam tanzilul Quran. Apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal itu ning bahasane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai itu milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Masuk master mana mikir cok. Tapi nak diomongno inzal kan saru. Nah yang mulane kiai Jawa pinter malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi teke wong Jawa wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantarakno. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kula niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darane mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darane goblok ta ora? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal maknani. Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat, qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti iftaan. Lan aku akhirnya melok goblok daripada resiko. Kula dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono kok oleh. Daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa Kang. Anu wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang niku Mbah Mun guru-guru ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian iki jenenge darani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Jadi sakjane iku ya sing bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah malam. Sakjane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazala, nazala. Ya nak tanzil karuan kathah lho. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling
dawe Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ra usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu ilal mutahharun Quran sing ning Lauh Mahfuz. Quran yang di Lauh Mahfuz itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka gitu. Mereka sing ahli istihad maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Lauh Mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing Lauh Mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Ruangna ya, jadi sing Lauh Mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun itu bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang itu hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum birabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfuz. Ya Quran sing Lauh Mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Nek sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, dinut. Nek sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah di bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe mukmin ku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfuz istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Niku sing Lauh Mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfuz ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Ya, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoknya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, serasa di masdarno. Ya, anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Wa mana zalal Qur'anu punuzilal Qur'anu. Wa mana zala ya. Wa utawi sabab ma perkara nazala kan tumurun apa Al-Qur'an Qur'an di ajli karena are sebab. Kasuali sailen kaya dene takok wong sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana zilal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ngatasé rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wakis menuti sing sak bagian nazala tumurun apa kisem akika akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa ana pertanyaan tertentu. Waqat tatabalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-qisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wa sannafu lan padha ngarang sapa ulama fi fil qismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab.
Wa bayani lan padha jelana sapa ulama dalika sabab mengkono-mengkono sebab. Wastatu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu atau kitab sing dikarang fi hadal maudhu dalam ikhlas tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz Asyuti kedua Imam Jalaluddin Asyuti. Cek berapa menit? Kiai yang diatur dul sodok. Bro. Jangan 16 menit, suwi itu. Mau menit 15 menit, 15 menit. Nganggur. Pasti. Itu tuh balik kok santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang 1 menit. Oh, jauh oleh. Bareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti jek ono. Aduh mata neraka. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter, mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, duit jam 4 itu hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat yo. Ora kok 10 menit itu subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ono ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak bareng Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan niku lagi itu. Nah duit-duit ijek rokok. Lha lah ngombe kudu mbok terusno panjen. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengah ngombe ya terusno ra apa-apa. Mesti ra apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa ikhtiyar. Tapi masalah iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Baru didelok, lho wis subuh. Duit. Duit imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terus no, mereka darurat. Ini fatwaku ya. Gue setuju ya kena orang kurang ajar. Kadang wong tua orang nurut. Nak kue ngombe kesel, kira darurat. Paham ya? Permuangan gedang goreng, gedang gorengnya watas. Sing goreng mbek ngamuk misalnya. Kesel lah. Kue ngombe ana duit-duit. Imsak. Iku terus no ngombemu. Anggap aja ana waktu no. Ikhtiyat campur darurat ya, segi kombinasi ya, karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kue ikhtiyari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kue sebar ngombe 2 gelas, cuma saking biasa wong rakus wae, jadi tetap ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat iku kombinasi. Karena kadang wong poso pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Menu kadang ya wis kiai, tapi jenenge menungso. Jajal ki wis kiai lah, wis kang ali wis kiai.
urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misalnya. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Dari kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tua telel ya akhirnya kesel lagi. Waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat bar takbir blu ijek metu. Mereka ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir blu e. Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh. Soalnya muka-muka di sepuro pengiran. Dulu dunia aku seruat. Ya sih sana mau dong. Biar nang waco. Ya jadi ikhtiar itu saja nih ngono. Tapi jadi ikhtiar itu orang kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh itu ora. Imsakin untuk 4 menit. Gue memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit atau ora kok 8 menit itu wae imsak kabeh ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku ra dong enak. Srepet. Ana mbok simbolo dhewe. Sebaro iku sing keliru ya kowe ora aku. Mun kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utai iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadal amal dan ikut tetap ing dalam amal fawaidu utai boro-boro faedah jalilatun kang agung. Minha setengah sangi fawaid ma'rifatu wajih hikmati te ngerteni wajah hikmal baisati kang dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Jadi wajah hikmah sangka ngerti asbabun nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabun nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia, terus Allah mengkritik itu. Kowe jomo ke dunia njaluk dunia, Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunia, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah mengkritik dunia terus muni, wis kudu akhirat tok ora usah bakas dunia. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan Drungian pamenan nasi mayakul Rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya tok iku piye cek gobloke cara pangeran wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya iku cek gobloke lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan donya yo akhirat lho saking apikane pangeran mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok ning donya kere ra apa-apa. Cara kowe kira jera apa-apa, kira ya lara tenan ngawur. Ya tapi pengiran nabi ane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lha lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat kumune wae Rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah. Terus waqina adzabannar. Lu kan enak kan? Akhirnya nus mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya. Yo njaluk akhirat. Yo rasa mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzabannar. Jadi nah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi itu jaluk dunia. Terus sampai Allah delingno, laupo. Maksudnya laupo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat apa terbatas dunia itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mane bener bahasa Masari nek darane donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh sing ngamini kesel. Isi kuwais Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, sembun alhamdulillahirabbil alamin. Iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan is wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Waqina adzabannar. Dong ya, jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik njaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok njaluke hal yang terbatas.
atas. Kon njaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nak iso ya wakina napa? Ada benar. Tapi ketoke ra yakin kene wakina ada benar. Ketoke kowe lah ndek yakin Mas, kudu koyoke kudu ceblok sik. Lho aja ngono pangerane mau rahmat iso wae selamat enak wae. Tetep diwaca wakina. Ngeti jiwai wakilan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita ada benar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga ono pertanyaan. Mau ke liwat di, mau liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, loh gak roh ya. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi nyuk ora ono. Ora ning neraka. Dadi ana wali ketemu wong biasa. Sing biasa ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh kok ngerti-ngerti ning swarga kalbar kil khotib sret terus tok swarga. Sing sitok ning neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah yakin. Ya nek gak iso balik. Repot terus. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa wakina. Iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri atina fid dunya hasanah tenanan. Muga bayang di dhuwit di mobil di bojo ayu. Bareng wakina ada benar wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur nen neraka loro lho. Lho kita eling nang mumpung urung. Loro neraka. Loro ngawur. Ora enak ya. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno. Iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok coba jajal terus iku iso bayangno ke menek. Nek ceblok kan ruwet-ruwet rasa mlebu. Pokoke donga wakina ada bener. Bulan baleni terutama pas mangan nih. Barik lana fi marusak tanah. Wakina ada bener. Muga pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya opo apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah sak obate, sak solusine diwarai. Iku apa barik lana fi marzaqtana wakin. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah, mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kowe riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu wis kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi waduh. Saiki kiai kaya kula niku korban kula sering ditamu rong bis 3 bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan ku setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaida sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ila ma'ani ma'anil Qur'an. Minha wa minal fawaid annahu anna sabab iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Qur'an. Mergo li anal ilmu Qur'an saten ngerteni bisababi kelawan sebab iku yurithu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musabbabi kelan barang sing disebabi. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak Rejeb berikutnya nu libur nggih. Kula libur ngaji teng mriki tapi tetep ngaji teng omah sembrono nggih. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Sing jelas biasanya Rejeb niku khole bapak terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku mun ngaos teng pondok mun. Soale kula suwun ampun gampang nyimpulno dawe Allah, dawe Rasul termasuk dawe ulama karena ilmu itu jelimet apa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin kadang cara wong awam darani sifatu apa? Zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mereka tidak zina, tidak pacaran tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? Al-ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Waduh, wong dhisik muni kedonya niku apik. Mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang.
Saiki dunya wis rubah. Dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Paham? Kadang kegawa zaman ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Jadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngetikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus wa qurratu aini fi salat, senengku nak salat. Saiki gak waduh wae mangan kok sadan. Turu lagi tanak-tanak itu kurung adzan ya. Waduh lagi turu kok wis badengno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong kurung adzan arikhna ya Bilal ayo cepet nang adzan Bilal aku wis kepengin istirahat. Jadi salat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah iku mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger bali-alis notok tok as-salat ya Rasulullah. Nabi sopan itu. Arikhna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat. Sopan nang nak salat. Kon ngono ta. Ya ora ngira iso ngono. Ya pantese ra ngono ora nabi. Serasa dijerok-jerok. Nggih Al-Fatihah. Alhamdulillah, an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.